Assalamualaikum saya ayo. Aku mbok kongkon nggih konten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Mbah Yi hari ini lagi pijet. Dipijeti Makmar. Makmar itu adalah ibunya Mas Egi. Wes resik-resik kan. Enak laporan, Nduk. Gak roh. Engko sing ngempiti kumben ben aku ae, Bu. Loh, ibu mah lali gak sih kamu balap toh? Di mana aku ngomong, Intan, ibu aku balap. Tak ben tahu mbak. Dek solali itu mang piye? Aku dek solali mana lho? Iki kosire tak turono. Soale Mbah iki nek bengi butuh selenden ngono kuwi lho. Selenden, nyender. Ngono. Aku ketok gowo lelap ae ketok kae. Mbah. Tak gopoki malah awak pegel kabeh bukan opo Oh, kabeh malah. Oh, lagi nek kene internet. Internet. Bariki, Intan, nang mandi. Terus golek bandu. Bandune kan wingi kan di Coklat nakina. Muga gak kesoren ya, Nduk ya. Odake apa? Topine Kinara Keri. Topine dimsum ki mah Kinara Keri. Neng kono gawe konten ning guri suarane musik wong ewah. Wah, tenan. Telak tenan. Wah, wis disambut dengan Telak tenan. telek tenan ora telek-telekan. Hehe. Telek tenan lho, gak telek-telekan. Gak apa-apa Intan ngeten Ibu. Apa Intan sing nyamuk? Tak apa-apa, tak apa-apa. Mau. Gimana tadi? Ya. Di sini aja. Dah. Dadi konten ya, Duk ya, resik-resik. Iya, ya. Ada yang bingung pengen buat konten apa. Esok mungkin bingung. Intan yang mesti takok. Bu. Bersubuh nih lho, dekne adus. Gawe konten apa, Bu? Nek Mbah Yi ngomong ngene, aku pokoknya wis angkat tangan yo wis gak iso ngewangi. Bu wis gak iso apa-apa pokoknya. Loh, gak boleh bilang begitu. Maksudnya ki enggak apa-apa, Mbah Yi gak ikut bantu enggak apa-apa. Doakan saja. Semoga Bu Yuni, Intan dan semuanya sehat selalu. Ben iso gawekno konten Mbah Yi. Lagi kan nek gak diisi kan YouTube Mbah Yi kosong eta. Lah nek kosong kan Mbah Yi gak entuk gajian, terus piye? Mbok sithik-sithik diisi nggih komentar. Mbok konten liur. Heeh, betul. Terus mungkin iki sebagai bentuk pengabdiane aku karo ibuku sing mungkin zaman biyen aku belum pernah. Kok ku sing nyapung ku yo Marni yo sesuk yo. Iya ibu ya gak apa-apa. Mungkin zaman Marni. dulu aku urung iso bahagia nang Mbah Yi, urung iso ngasih Mbah Yi rezeki. Mungkin dengan cara adanya YouTube ini, YouTube dipasrahno aku iso memberikan sesuatu untuk Mbah Yi. Ya ngono ya kan ya. Ya tidak harus jenenge anak ke orang tua bekti itu harus berupa bentuk uang mboten pemirsa. Mungkin dengan bentuk perhatian, dimasakno, dipijeti ngono kuwi pemirsa. Wong tuwa wis seneng. Wis syukur-syukur kaya rezeki alhamdulillah. Maaf di pemirsa saya bermimpi kayak codot. Ibu Intan kayak codot. Bermimpi lain. Ngono ya Tan ya.
Ya Allah, masih itu lagi aku. Ya ke Allah, bersabar. Alhamdulillah masih itu lah. Petang. As bu ideki lo ya. Udah ngomong lah kok malah meneng ae, Bu. Kakek buntung dok. Kok malah mau gak ngomong. Ya paman kita wis gak konten corona. Gak rawa. Boleh mau pilih api deh. Mau pilih siapa deh? Kita nggak segini lancar. Amin. Aku wis didungakno Ibu pengen dodol apa jenenge pulsa. Pulsa. Tak dongakno ibu isone yang mendoakan. Isone yang ngewangi golek rezeki yo. Yo tengke intan. Raketan setengah ibu ki mbliyur. Ngubeng-ngubeng ra karo-karuan. Kita mandi. Ya dek ya. Paling besok Buah, Bu iya. Buah. Ojo biasa begitu, Dok. Ojo biasa. Mboten. Lah memang mulai nek. Gak boleh nek pamane pilek langsung dari sisi. Nggih. Ojo digugruk-grugruk ngono. Heeh. Apa kuwi? Omah semut to. Tek sakit sakmono. Omah semut ra kabar. Iki Ibu udah ngomong lo ya. Ya. Ojo di gak ngomong Ibu. Omah semut kuwi. Akeh sakmono kae. Enggak disewakan saja, mboten. Kon sak mampune kula tak resikan iki. Betul. Niki kan omahe Mbak Indah. Omahku ngguri. Nyewakno nek mboten persetujuan. Bu, omahku ngguri ya. Iya. Gadane Mbak Indah iki pemirsa. Mbak Indah ora ngongkon nyewakno kula nggih mboten wani. Kula niku saged namung resikan. Tak resiki. Ben tetap resik, lampunya dikakno. Ya, tol. Tapi nggih alhamdulillah. Alhamdulillah yo. Kenapa? paling sehat iso resik-resik ya, Dok. Heeh. Tapi nek pas gue nggih lara ngono yo. Telung dino gak resik-resik. Nek pokoke awake sehat yo gang sedino. Nek omah kompensat sirah niku tangi iki berhalah. Untung masane wis siap ya. Meskipun kan Pak karenya aku karek hotel tak gak usah mbok soten. Cus. Nyampe ning Nah, pemirsa iki daripada copyright yo. Iki mah aku njaluk tulung Mbak Rara wis ditutulno, mak cenul ngono. Lah iki Intan tak kon milih. Wis dah milih, Nduk, bandune. Mimil jelas. Ono sing bunder-bunder. Motif apa iki kembang-kembang. Mbak Indah. Niki bline teng pundi ning gone ping-ping. Oh, ping-ping. Iya wis Wis dah milih sakarep Nduk. Iki Iki yo ya wis ndang. Sing Iki warna apik ta. hitam iki lho, iki apik hitam iki. Hargane Iki pilihane kok, Dok. Dadi iki sak red. Wis nang milih terserah. Bandu tak tak Apa sing endi? Terserah Intan Apik, pokoke. Bu. Sing Iki bunder-bunder kok mek dingeti Dok nek luwih 2 menit. Pokoke mek 2 menit tok. Iki warna iki. Wis meneh 2 menit. Milih Iya, ireng. akhirnya milih ireng deh. Didaping Mbak Indah, Dok. Aku
Aku milih yang iki ya, Bu ya. Iya, terserah Intan. Dua boleh ya. Padha ngene. Iki koyo suwek nduk sing iki suwek nduk. Aja sing putih kuwi. Terus sing iki mau ketoke dibalekno soalé rondok sobek sithik. Kene lho. Gak apa-apa nih, kene gak apa-apa kene lho, kene lho. Milih meneh. Balik none, Bu. Iki ada kacamata. Iki karo ayune Rara loro setompe pemirsa. Iki cek ya Duk, cek berlanjut, cek Berlanjut nek kacamata piring nggih, Bu. Lengkap. Lengkap Duk, enek wedak anunan go puk apa ning ngarane ngene iki. Mbok. Kok mbok sepon wedak. Sing suwek Yo enek sing gedene sak wajan yo Mang enek. juga peluk ndi Tan? Pokoke lengkap nggih, Bu. Cilik-cilik. Lho, iki. Bu niki milih apa niki, Bu? Iki aku mang tuku iki ya. Wong wedakanku suwek kabeh wedakku. Puke. Puke suwek Suwek kabeh. kabeh. Ndang. Intan nek nganggo koyo. Cek milih bandu, Bu. Aja sing bolong Kang Nduk. Cek milih bandu. Nek iki guys. cilik-cilik ngene iki Tak kon milih sing iki ndul-ndul nek nduk gak apa-apa. Gak begitu seneng nek berkembang-kembang ngono kuwi. Ngene iki lho, Tan. Nek mentul-mentul Sing iki Wis model duwe. piye yo? Milih sing Cilik iki lho, Duk. Tan cilik iki. ngene. Ndang ngono. Oh, iki lho. Lah, Akhirnya iki lho iki terus dia emang ngomong ngene. Ngene iki nek enek mbok Iku yo ae, ibu oke. Makjah tak tuku. alhamdulillah wis nyampe wis tempate Kinara. Dek mang tumbas ning gone ping-ping mang ya beli bandu terus dapat hadiah kalender ya Tan ya. Iya. Mau ngasih ke apa ya nek ngarani kuwi lho bandune kok bandu apa jenenge Dok? Topine Kinara. Ibu soteng ah, Dok. Ibu soteng. Ibu nganggo apa iki? Ya soteng ibu. Ibu soteng sik. Ibu soteng ibu nganggo piye nya? Nah, Bu nganggo apa kuwi yo? iki jenenge blur. Pening di kan Mbak Yes. Ayo rono. Yes ah. Soteng. Ayo. Sampeyan pening di. Lapangan terbang. Oh ya. Apa nih, Ji? Apa ning lapangan terbang kae lho Mbak Jas telepon ngajari jajan. Apa apa dong? Ngajari belajar. Sik sapa? Mbak Mendres. Mboten di konten, tapi di Facebook Ibu derek. Oh gak, Dok. Tenan. Ora. Wah. Iki lho Mela. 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 Ndak sedeng. Oh gak usah, Dok. Kok kebengen. Ya. Ya hati-hati. Dadah. Mbak Mendres sampai latihan gaun baja, Dok. Iya ya hati-hati, Dok. Iya yo. Ya, pengen ngekeno iki yo, tapi hati-hati. Yo yo. Hati-hati, Dok. Hati-hati sik nek motor. Loh, sik. Iki nek banter lho. Ayo. Engko ndang kebengen, Dok, ngono lho. Saya tak kancing sik, ditutup. Dikancing pemirsa. Terus ditinggal aku ngekekno topi. Nduk nek nyelok ibu mbok ya aja ngono to. Nyelok ibu iki Bu, ngono lho. Ibu ki kaya sebangsa unggas eleh, Nduk. Nek nyelok ibu iki ngene lho pemirsa. Ngono, nyelok mbokane iki ndang ngono. Aku ki apa penampakan unggas, apa pitik nek nyelok. Mbok. Terus assalamualaikum. Ngetero topine Kinara Lapin. Yes, lho. Pegangan Adik. Lapin. Iya. Sewenenge ra kaprah, Mbok. Iya, sudah pakai pengaman. Ora usah ngono carane. Menggo itu. Duh, menggo iya saka kuno nisa jajal enggokno ah. Puter. Oke, usah digenjong carane. Oh, kuwi melok menggo lho. Heeh, melok menggo. Mbak ini sama dililing ini. Pegangan Adik, pegangan. Bas bandu lagi, Dok. Yeay. Dek mang ning cepu enek kuwi, Nduk, sing dalane di iku lho, Nduk, dicat abang. Wis toto apa kuwi bakul-bakul. Apa-apa? Sesuk kan Minggu pride-pride ku, Nduk, Iya. sing apa kuwi, Sesuk Nduk? siap Car Free Day ya. Jam
Dirimu ambek sapa? yang awasan di. Heeh. Sekarang sing Yo penting bakal jajan-jajan apa ya? Cendira lho, iki cendira. Jam 7 kayak. ngantek jam 09.00. Udah jam 6 piye dong, Dah? Hmm? Udah jam 6. Ngono neh. Paling aku ya jam 6:30-an. Lho, Mak, Naya mati. Yes. Ayo to mbok jak mlaku Iya, nek iki seneng. seneng. Esok banter bareng ya. Duduk daun disendut-sendut ada. Iya, dekne kan menikmati. Lho, mati sendut-sendut mati. Mati gini. Mati goyang-goyang. Ke sana. Oh iya yo. Iki sama ini kan. Ini kan. Ini kan yang menikmati sih tengah. Kita mencoba piye? Tak anaknya ya, saya kasih tengah itu ya. Ayo apa? Ya jajal dong jajal. Nek geret alon nek dorong alon-alon. Ya. Sopeng aku. Lagi di sopeng Mbak Indah dong. Dadah no, naik, dadah. Diingeti tan, dalane diingeti tan. Diingeti. Oh iya, sen. Nek sing anu sih wis mbok rangkai Mbak Yudo ya. Ampun kan. Rupane kayak putih Dok ya. Tak kira kan anu warnane kira apa ngono. Api nek krem. Mengkoe ngene lho tekan. Ye, bisa. Bisa. Ayo sini. Pun sampun Mama, ini mau mandi di Kinara, Mau mandi sama Mbah. mandi sama Mami. Mami Tin. Dadah. Apik senenge ngene ndek ya ngono. Kayak duwe rasa seneng Mas iki cilik ngono iki ndekne duwe apa ya ngene iki lho, duwe piranti kaya ngene iki. Saingan karo papa itu nduk dene iki. Garasine papa itu enek sing rupane kuning, ndekne yang duwe iki. Duwe sing stroller. Seneng ra kathah. Mandi nggih, sampun dilepas nggih. Dilepas nggih, sampun nggih. Dilepas nggih. Sampun. Nggih pun Mama. Piye nduk maksudnya iki piye ngene iki? Moh cek pengen. Cek pengen. Cek kurangen. Dadah. Iki sesuk aku tak nggawa iki ae. Ki mah bakul-bakul ya wis iki kok iki. Dan kan Dadah. sesuk pengen ora delok anu karede. Pengen capcup kembang kuncup. Capcup kembang kuncup ora. Iya, insyaallah. Wes mbok kasih adik mangan topine. Wes tak nek kono. Makasih ya, Tan. Pun makasih Mbak Indah susu tengah. Cus. Iya. Ora masih mandi. Kok tak kira melok rene. Iya ben kelambenan sik. Lilai dok. Kurang 3 menit, Dok. Iya, ndang kelambenan sik. Tak ceritani. Engko sing mateng-mateng go mulai Mbah Yi mbok hadiah iki senenge ra kaprah. Iki lho, Dok. Oh, iki Tan. Iki Bos. Iki Tan. Oh. Wes iki lho Nanduk. Ngene iki lho Tan, ingeti to Tan, Ibu I. Ngene iki lho Tan, wala. Nyenengno. Wala. Kok tak kayak ngisor sik ya, Cek bagi, Bu. Iya. Wes ndang. Nah. Sakin. Aja terus kabeh taltil. Ya nganggo irama to. Urung ndang wis mbok jepuki. Sik. Enak ora, Bu? Iki. Wis gak enak. Iki. Iya coba. Engko dihadiahno Mbak Yi. Mbak Yi, kula betake hadiah caprutan Mbak Yi. Ki ndak sing kene, Dok. Dok. Nggih. Kene. Iki. Nah, Iki jek mentah, Bu. iya aja nek mentah. Ya wis anu banyune Adik, buak sik. Nek jarine wong tuwek ndek biyen, begitu bar mandi, banyune ndang segera dibuang. Nek gak, engko mbati nek duwe keringet, ambune kecut ngono lho pemirsa. Ku jarine mbah-mbah ndek biyen lho pemirsa. Ayo nek iki dibuak, aja dimbir dindemno. Aja dindep.
Nek ra nagake dibuak ki sok mben anu. Apa nek gede keringetan ambune kecut. Nek jaman saiki dikandani ki yo ngono kuwi pemirsa. Kecut yo dikeki Rexona leh. Ngono nek saiki. Iki jamanku ndek piyen ka lho pemirsa. Surup-surup nagake mlebu omah. Ayo. Iya putrane lah. Rono. Wes pokoke zaman petuah zaman biyen yo nek sing apik yo dienggo, sing sekirane menurut jenengan ora masuk akal yo dindem ae dalam hati, mungkin ada maksud dan tujuan baik yang kita tidak tahu. Iki jenenge jek mentah kuwi nggo darah tinggi, nggo obat darah tinggi wes. Iya. Iki mbiyen dari Mbak Alken. Genku malah wis dhuwur sam. Iki jenenge bobo boy he apa lho. Mbok buka iki kabeh. Kaktus boboy hoi. Koboi, kaktus koboi. Sik tondo mbok buka iki kabeh lah pucol. Iki ya kulit-kulite putih. Terus nek buka ndak ngono nduk iki dibuka biak ngene lho, ujunge iki dibuka biak. Ngene iki pundhek biyen ning Tegalan ning jagung-jagungan entuk akeh sam. Kulite ku lho pemirsa, kulite dipepe to. Kuwi terus dienggo obat, digodhog pahite walah kok Putra Wali pahite. Tak gua esek, guys. Nggih pun pemirsa demikian nggih konten menjelang malam ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakinah paringi kesembuhan untuk pejuang garis 2. Semoga yang diberikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Pokoknya nek salah kata mohon maaf. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nek maam yo berucap doa to. Iki lho, iki yo enak jenenge kembang goyang. Nek lagu kae jenenge jaran goyang. Ora pahit apa lah. Ini Intan ketok ora? Bismillahirrahmanirrahim. Bayi kok iki dikeke lho wis. Saiki ibu san. Yo diumane to, Nduk. Oke nek lah. Kak, apa tak entekno? Ya Allah, diumane cah. Enak iki. Tangan-tangan pemirsa. Tepung beras, tepung kanji, gula, telur, terus wijen, gula, Bu, goreng. Bu. Entak ya. Sesuk neh ku golek neh ngono kuwi ya. Kira untuk matang ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Sidone entek, Dok. Mbah iki gak mbok manis satu pun. Sok golek Iya, neh. Cus. Yuk.